Irhu material ambeng slombo pinaruwon teng kita ponorogo. Ugi andaki ngono dalem sempat andaki ngono dalem setetes. Boten wonten minggah dhateng kita ponorogo mugi andadosaken jimat paripih anggenipun ingkang rayi gesang. Awal ngantos binjang menawi sampun sowan wonten ngarsanipun panjenenganipun Gusti Kang Maha Suci Koko Prabu. Aduh yani. Syukur bagi jumlah sinungsung sayet iku bener-bener adil koto. Kejaba saka iku sencaki poro areo dan sapatoro yukun kakang bakal imbal macono kelapan putro polang polsiraden joyo songko ingkarai namung tuturi ngepakan dawuh dawi pun kakang nalendo ulo aduh soko kasatan parang gurdo nganti jumangkah suku poro prong perkoro soal ngarsanipun bopo wilkang tiraharjo bagus jajal matur kang terwojo yonan duh kanjeng romo sedaya menatur kang putra raden josombo ngaturaken sembah para bektimu dikatur koyo kanjeng romo yonan tak terima ujo pangestunipun bopo kang rimo yo bagus sambil kau jauhkan jenrong rabu ubi semakin atur sembah panah betul dicatur kunju jauh tak terima nak ujo panjang pun bokor dan bola balik kan terima kita pun dibuat mustoko jatuh satu dimakan di rumah kejauh bosok.